Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Sesepuh adi sepuh ingkang sampun pono ing pamas lebdo ing kursi laji yang satu hu dat ing pinuni poro pangembat pangembatin projo mewah satria ini negari ingkang minoko hangasto jejeke ngadil sarto hanggung pas putih datang topo yang engkau tata. Para Trisresna budaya di luhur ingkang hanggung mawardi mawar dumandawane budaya luhur ingkang satuhu panas tulungsono purwakane atur warabin sangkur mutah saking wasane Gusti Kang Maha Welas lan Asih sugeng pepanggihan kalian seni tari jarana frigo utomo ikan mijil sakit pelata gamol kesandang sido mengti kadera kan solo tigo hati singkias dalam niko frigo utomo gimantur raguing panuan yang tanpa pemijan gimantan sedo sang panitia yang sampun kepareng paring papan rinego leden frido utomo manunggal karo kados sampun sumadyo utomo megati frido utomo manunggal karo mintan sugeng ngambesani rahayu ngantos paripurna. Enjing bidal kumoro saking ngastino negeri oong kungin kang boloko swap yor busana niro lir suryo wedaliro soko ing joloni dingar somadangi jagat domungo bungo pono sak pujo ing ukir merbakang sumirat keno sorot ing suryo megolan gunung gunung